Nelololeng durung lho diweki ya. Ayo. Tak tunggu seliramu rawuh Vision, selamat bertugas. Sapa ta? Jambang Rembuk apa ya? Rembuk apa? Rembuk kelas. Sing potol wae iso parti lah. Ora, ngrembug salaman niku jangkep iki lho. Oh nggih, menika tasih dalam suasana Idul Fitri. Idul Fitri. Lah nggih kawula nggih segenap keluarga Agung Gondo Arum ngaturaken sugeng riyadi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Biasane Mas nek wis bar maaf-maafan karek apa Mas? Ampune. Ampune piye to? Karek nek bar salaman biasane karek apane Mas? Nek bocah-bocah ya duwe ampuh tapi lha iki ya bocah kok iki bocah kabeh kok. Bocah kabeh lho, bocah. Bocah kok brengosen iki. Bocah tuwa nakal. Nek aku ora ampune biasane bar salam-salaman iki tekan omah dipaido meneh. Kene yo. Hah? Kene yo. Ya pokoke ora salah kuwi. Yuk bacotke. Sepira Mas? Donya akhirat. Ya Allah, ya Rabbi, amin. Lek ngene amine fase Mas. Lah iya, bar dicakno iki lho salat tarawih sesasi muput. Tarawih. Sasi muput apa? Awalan mangkat ping pindho, akhiran sepisan kok. Ya wis apik lek ngakoni. Lah nggih. Dipun lajengaken menika langgamipun angenteni. Angenteni. Iki ya spesial kanggo adikku lanang Mamat sing nyuwun angenteni. Angenteni. Iki kunjuk dumateng sedaya tamu tange sampun pinan lenggah.
Nggih. Pak Bandot. Pak Bandot menika mboten supe kula, Pak. Nggih. Mbak Nisa yang dari Pak Warok ya. Pak Warok kelire beda meneh, Mas. Oh, ngono ta. Pak Warok ki bakul wedhus ya. Oh iya. Ya, bacotke ya. Tasih sesarengan kondo arem campur sari. Sugeng. Sugeng dedharat paujukan sinaming laras gendeng saking kondo arem campur sari. Maknyus tenan. Selamat bertugas di bateng kadang-kadang saking syuting video. Oh, yo, wah. Aku ngenteni tekamu kaya yo. mudune wahyu janji mutan sak sumimpen jroning kalbu. Yo. Oh. Kok geding aku? Hartono iki ajek. Lah nggih. Wedhuse akhir kadol kok geding aku. Pak Hartono, nggih campur sari yang ngene iki, Mas. Dimidhangetaken awan ya apa enak. Bengi ya apa enak. Pajar tambu apa enak. Ora ana nang pajar ya? Ora ngono. Sing rak penak sing nggo ndi? Heh? Sing rak penak. Ora ana sing rak penak, nggo ndi? Nggo ndi? Ngene wong. Kok ngene kuwi penak wong lho. Oh, ngene rak penak piye aku ngene dikeprok. Ayo baca. Keledang keledang. Oh.
Kabilator iki. Sapa Mas? Heh? Sinten? Yai Mudarni. Apa ya? Apa ya? Sabar nggih. Mbah Darni nggih. Sabar sik. Pistole tasih wonten mboten biasane ngeten. Ngeten karo nunggang jaran wis pokoke. Kirti karepe to? Kertas. Wedhus loro kuwi wis payu kabeh. Wis payu kabeh. Tapi icik buntelan durung kalong. Lah iya. Lah iya. Mulane kuwi ape kok digebyarno bengi. Lah iya, samin. Ayo bacot kene ya. Kledang kain. Yo. Yo. Waduh. Penonton paling semangat saya kok nomburinan lho Pak lho. Meneh kowe kok ora genting aku dhewe gemes kok. Ya. Das pundi Pak? Das pundi Pak lah iki? Ketek Mas. Ketek Mas. Kok geding aku? Kok geding aku? Nggih, monggo diserat remiyin. Pamundutan Mas MC kula nyuwun gending caping gunung goyang Semarang. Saking kula Mbah Kakung. Wes kuwi tok Mas. Saking Kang Pintan. Dan Mas apa iki? Sampun niku tok. Kuwi tok lah. Ya kok ya apian men lho ditanggap larang-larang lho njaluk lagu siji tok lho Pak. Loro Lah nggih iki kan yo digandeng to. Nggih, pripun Mbah? Nggih. Aku ki seneng lek nampani layang-layang ketek Mas. Ngosek aja kuwatir to Yi Darni. Lagumu kan lagu Arab to? Wedhus loro lho. Amak cedar kok to. Oh alah. Alhamdulillah kena nggo buka dasar iki lho Mas ki bas sampean waras. Iki tembel ban mesti. Apa? Apa? Gubuk request Mbak request Mbah Kumise dan Bapak Sudamo. Lah nggih. Gubuk Asmara karo Ricik Banyuwangi. Kok Banyuwangi to? Ricik Banyumas. Banyumasan. Ya sing diaturi.
Alhamdulillah kotake wis sariciane 50. Padahal ricike bolak-balik lho. Ayo Kledang kae teko. Iyo. Sembanun diajel Linda Popis tunggal tembang sampun kasalira konjuk dumateng sedaya tamu undangan sampun